Pegawe drono kabeh donga disimangane sapi iki. Kok bocah derang genah. Sapi sukure dentek kabeh mengkene ora ono isine. Aduh. Sapi pirang-pirang semakani ora ono kabeh. Minggu-minggu udah prai tadi. Sapi dia anak buah dadi makani. Aduh duit diburu. Ngono to gedhe makani dulu. Sapi yang mono yamin ora gede. Sing salah sukete tah apane. Wis man lemu. Ah, bakal yang pumprok iki calon. Wes jape. Atau ngaret suket mentek. Udah mangalo tak golek suket karo golek bojo. Kan badala ora ono. Kowe arep tak jak mabuk ya. Mbok. Pi, kowe badala ndi? Arep tak jak mabuk. Ya ati bose le. Bose lah. Bose. Bose. Ya wis Pi, adikal lunga dikek. Oleh bosmu badala. Bose kon ngaret. Bos kon ngaret. Ora apa-apa. Belanceng. Aduh, boy umat. Aduh. Niat kulite ra dipangan. Ngewoi wong arit. Mbok, badae ngodi cah. Wis tak gawe aku siap wis tak gaweke beras kencur ngene. Mbok. Ono dicah iki. Ano siap aku.
diundang bos sing alus, monggo bos ngono raja. Dan aku bos sapi, bos sapi. Bos sapi apa iki? Sapi ojo glodak yo. Halah ngene gerakan. Anak buah gelem ngarit minggu-minggu. Bayaramu udah bau ber sore-sore dengamu. Sapi aja glodak kabeh. Iki kene lho. Anak buah ora koto, sapi glodak kabeh kene kaya piye. Bos sapi bakal ngarit. Wis ngene, Bos. Asane enteng wis pasrah, omong ngarit. Lho, iki sapa sing ngarit ta? Awakku iki lho mengkere kabeh. Endi ya Allah. Mengkene iki. Wes ah, ngono. Kok sapiku tak longane sithik. Taritne dhewe maksudnya aku. Ya ngono. Bos sik ngarit ta kaya ora macem. Bos e. Wah, saya ngene, Bos. Aja dipenakake. Ah iya ora urip ora ngarep dikepen aku piye. Yo, nggih. Ah iya. Wah, seger ya. Wah. Lali ngaretmu ya. Oh. Waduh. Aduh, sapiku piye iki? Sapiku piye? Aduh, sira kucing aku. Aduh, suketku ndok ndi? Suket. Tangi. Aku ora kuat, Kle, aturane ngene. Kadang karo sapiku sing ngurusi sapa? Aku ora kuat. Mengkis sayang. Ngene, Bos. Sapimu dolen. Ijono bojo.